Apa Sam? Sam. Action. Anu sing kangen gawe kucinge sampean. Kena apa ini sak pantaran apa? Tato ini jeding. Tantem ini jeding. Oh. Tantem ini jeding. Tantem ini jeding. Arek SMP ngono. Iya. Iya. Mesti lek ning njaba kelas lapangan, lek ning sekolah anu jeding. Aku nek mburine kantor BP biyen. Hah? Mburine kantor BP gelut. Aku ngene wae. Jeding sing ana tebong. Apa ini ndono-ndono. Sing piro iki? Wong aku sing lakoni. Terakhir. Sampai kate buka. Sine diganti ae. Aja iku. Iki kate buka. Iki wis jam. Loh. Jam 5 wis lur. Ganti diganti. Sine diganti. Ilung kas buka. Dibusuk ta ono. Mari wis. Turu tok. Tapi ngombe sampean. Tak usah turu tok wis. Tapi ndak ono lucu tetes. Turutok ngene opo maksude sing delok kene. Nek lucu kabeh ya elek engko. Lah iya. Turutok aku. Iso pas aku lek syuting anu sekali teko langsung jupuk telu wis ganti klambi mek turutok kan. Tuwe wingi jupuk. Ya pokok oleh bodok iki ndak apa-apa iki. Sesio. Poso lo ir, poso sesio.
Soalnya aku kata sekirep begini. Sekirep. Shouting sekirep. Gara-gara ni. Gara-gara tu dulu. Tak laus. Kucing. Loh, kucing ini lagi kesek-kesek. Nyau. Coba tinggi di anu. Oke, siap dikatut. Oke, kucing ngerampok. Sarangi. Jano cek ro. Mari kita balik mari iki. Tebus ndi? Ya, balik ya mari kita. Ya. Tebus sing kono apa lah ketemu. Kak. Kak ono. Balik. Balik arek. Balik. Buntu. Gua jadi tidak nak mengundang sesuatu. Aku warak kerungut nasi men. Delok semen lata. Semangat mari ngene. Kan hebat. Aku pancet mangan. Pir. Pir. Awo. Wo. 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 Luwi areke. Ada komandan di belakangnya. Jangan ke sini. Lor ning arep munding. Memang kaya robot itu. Merah Ron. Action. Wah sini lo lanang ibu. Iyo, tangking lemes. Indroi api. Jenis sosmed aja yang gak kecil. Kebetulan tuh, nggak rasa ngon. Aduh, ir. Ayo nih bu. So, boy kira. Oh, sih. Oh, telur. Iki durunge kasih sing paling tapi udah bareng. Ape bareng ge ora. Kok durung rame lo kene yo. Kok terakhir. Aku lho, lho apa ngadung iki rego. Ora. Ora. Merah. Oke, okay, aku ya. Merah roll action. Roll indoor. DKI, donasi no indoor.
Aduh, sopo iki liwat ir. Iki mas sopo yo? Sopo? Aku Vera, anake Bu Lamintan. Maksud gak eling sih, aku lho konco SD. Konco cilik-cilik. Eling gak? Anake Bu Lamintan. Anake Vera, ireng cok. Iya. Mosok iki, Pak. Utuk. Masalah iki Vera sing biyen iku kan celana terus kali ambek aku. Iya. Saya terus kali buriung maiku ah. Rame ada turu kon iki. Ge tau. Kon poso turu to. Masih aku kuat poso 2 tahun turu to. Wes pindah mau. Yang ngono iku aku, sakurane agung iku lucu-lucu narik. Masih gede. Mas, ambil dulu masa aku ben ireng. Ya pancet ireng, aku masih saiki pancet ireng. Aku lho, dia itu ireng. Iya, harus mengas. Kok bisa putih ini lho? Ya perawatan. Aduh sekali dia. Ayo saiki, bareng ayo. Ya betul, kok saiki slimming pool. Ya mau apa? Apa kumpulnya ireng kemajang mana ya? Iya balik, kepinginan dikini ibu kan. Alhamdulillah, riyo tahun ini kampung kita ada yang bening. Alhamdulillah. Dadi kuat posoku saulang penuh ir. Tahu. Bulan penuh bekas. Kok mus tahu milek kok ndak manjajan. Iki kate nanti iki. Kok kate iki lho golek pula di pasar. Beneran. Ada tangan. Napa? Loh, apa? Yo aku yo melu. Kan kok iso melu wong sepedaku mek gonjengan loro iso. Iki tapi aku tok sing ngono bensin ir. Lo kan sepeda aku sekarapku. Lo jangan tak lulu kan nyampasar kayak ini, dah lulu polisi cok. Wah cok, karena kacau ada pemburu, kacau mengarap. Kau borong tuku es sore di luar nelo. Ayo kan? Di mana tuh ya? Yo. Ya, mana? Kat, sip, ini hari-hari. Bakir. Sing empat, sing empat titik. Ambil aku, ambil Bakir itu yang mau itu. Mari kan yo. Oke, akeh sing ndawa apa wis. Sing kok mbek Vera yo keturung ana sing. Iya. Vera aku mbek. Enggak usah yo. Enggak usah kan enggak apa-apa dong. Sing pir perpisahan nek pertelon iki. Lho, buka bareng. Nyanyi mule kok. Hah? Mule. Ndak iki lho. Kok nopo sih, Bot? Simpan. Apa sih? Akeh wis awakmu sinmu iki lho. Kelo ngomong lantung. Ya piro iki aku? Simpat. Bapak. Ya. Padahal. Iya. Kenapa? Mahakung. Aku. Koyo. Aku kewan apa? Kewan ae. Gawe dokter pribadi. Iya ta? Iya. Oh iya bener.